Gowo kula niku kolok aku. Pun mungkin kula padosne kopiah ngriku kan enten wayang wong. Nggih, terus kupas. Wes tak golek niki kuplok wong teng mriki kopiah. Nggih. Golek kupluk nika. Terus badhe dongani wayang awit kula mlebu. Kula metu niku mosok wis sing ndonga mang ngoten. Ngantek kula mulih niku lho Bu Tati mesine teksik enget. Mosok wis sing ndonga mang ngoten. Ya iya. Lah kok malih banjir? Banjir lho kok banjir? Jane lanang apa wedok? Lah pengen roh apa piye aku. Ngawur. Nggih Bu Mudin, nggih matur nuwun. Wah, jan pengalaman karo Bu Mudin iki jan Bu Mudin sampean. Ngono kuwi lah. Wis tak omong-omongi rasane ndak kuwi. Nyapa to Pan we? Nggih, nyobi sindene. Wah, jajal bin ki diratani sekedhik, penting rata. Sing cilik sik. Prisa. Ah, ki njajal ngetokke kabisanmu, Nduk. Kowe arep bawa apa arep nembang? Nggih, nyuwun langgam nggih. Langgam. Langgame napa? Meh Rahina. Meh Rahina. Monggo peloke, Mas. Dicobi. Suarane lek apik, wah. Ayo, jumeneng. Nah, ketoke cilik no. Kuwi jane iki mbok swelno ki apa to ning kono kuwi iki? Mboten enten iki. Kok ya sakmono iki kok ya wong gedene nggur sak kukul. Oh, aja jualan dong. Ayo yo. Ayo. Spote jane lok temen. Nano. Nduk. Nggih, dalem. Didangu budhe. Prisa. Duwite budhe mung jaluken. Budhe kok jenengan mboten ngesakne kula. Enten apa? Iki mau jenengan nderekne Mas Limbuk ta, Mbak Limbuk ta, karo Mbok Cangik ta nggih? Wis rasa njaluk aku, rasa apa. Oh. Engko sing tanggung jawab kono, kata-katanya di situ ya. Nggih, mungkin jenengan mregekne nggih. Nyuwun. Pak Kakno yo nesakne sampean kok nek oleh kok kono yo nesakne tak silih dhisik ya. Gak apa-apa ya. Ya bengi iki kok mundak men. Kemayune. Ki arep nembang kok nyekar. Nyekar jenengan. Oh, aku ben awet urip tak. Aku ndongane wong ben awet urip. Kok aku mau dongak-dongane arep mbok sekar lho. Kan koyo apa rek? Ayo. Langgame. Meh Rahina. Meh Rahina. Halo, Bro. Mas Bro. Mas Bro, halo. Ngatos lho panjenengan mengke dikerawuk. Mboten kula mun kuthukan iki siung wis tak ungkal kabeh. Monggo. Was meh Rahina sumirate ing wetan pernahe ratani lalu anggarap sawae
Hebat, hebat. Jane lok tenan ya nan suarane. Ayo Nduk, terus ki. Monggo wancing udo tika pametune super makmur murah sandang pangan bekal sane. Ayo. Was merah hina sumiratan ing wetan wiwit mangkat ranggaran sawahe amangkul pacon garuluku hanggaran kebune Ayo yo. Alur selor datang ana bedate lia Lulu. tansah rame ing gawe Jan. Jan ya. Elok tenan Debrisa. Wis matur nuwun ya. Wah, Nggih, kapan melu neh?
Nggih. So enak anu omong mboke ya, omong mboke cuk. Lah Engko sing anu Limbuk sange, karo Mbak Limbuk ya. Engko tenan kok nak diparingi engko tak utangi sik ya. Lah alah. Ya arep meksa diutang. Nggih, mun monggo Nggih, enak. matur nuwun. Wah, jan ya diratani neh. Aku mbiyen cilik aku ya ceking ngono kuwi mbok saiki bisa lagi metu pitu wis kaya ngene iki lho aku. Bedah kabeh. Wis wah, Mas aku jan kaya isin jan ngingeti awakku dhewe kaya ngene iki. Napa to, Mas? Halo, Mas Bro. Bu Mudin ini jenengan wah wis kondang iki ngene kene. Ayo saiki dilanjutno neh. Anggone gegendingan mengko wektale mepet. Nggih. Soare ora adate bubar sing rada esuk tak ketungko ngadan. Nggih. Diratani meneh. Iki sing Mbak Mira sik. Ayo. Mbak Mira. Ayo sepote Mas. Ben munggah ning Nan Mas. Ayo yo. Yo. Kok ketinggalan kula nate ngertos nggih. Ya ngertos mbiyen akhirnya aku tapi dadi Wiratruna. Akhirnya aku mbiyen dadi Wiratruna sampean dadi anu nek Jenengan pun ngertos to? Sampun panggil sering niki. Oh. Makanya kula mau kok kados ngertos deg-degen niki sih. Kalau marah kalau Kidung Arga Jali aku dadi Wiratruna, pakatno sing mari. Kowe dadi Wiratruna Den. Nggih. Mbak Mira. Wah. Iki biasane pestingane iki aku ya tau krungu kok. Oh, nek niki sembarang Mas niki. Nggih ning tapi kula niku pengen Mbak Mira niku nyuwanten langgam ngimpi. Nggih ngimpi, yang menten sampun ngimpi. Oh nggih no, wah ngimpi jenengan niku wah. Aku nak ngimpi ra roh Mas. Biasanya niki Lah turu kok kon roh. Biasanya dalange ngimpine napa nggih? Pripun? Biasanya dalangnya menawi ngimpi napa? Wah, ngimpi nek kula niku ngimpi niku sembarang kalian kula impekno kok. Aku gerah. Tumpung niku nggih kula. Kok teng mriku to? Mboten Aku ngancani angkat kula lho. to. Walah. Wis nang bawa kono sik. Dibawane apa langsung? Monggo kersa pun. Pripun iki? Langsung kemawon. Nggih, langsung kemawon nggih wektale. Wektalipun. Langsung, Nduk. Aku Monggo mbiyen yo ceking mriki. ngene iki sik nom-nom. Omong petante. Dindingane Tante. Mas Santiko. Langsung langgam. Nggih? Nggih. Langsung langgam. Seripat seripit limbiani merakat simpi kandas luas wirakani anglamu
Mira iki. Wis ranggak pokoke. Anjuk di Sunden suarane ya apik. Nggih, monggo, Pak. Matur nuwun Mbak Mira nggih. Wes tumpuk. Dalem. Waktu saya nggodak, saya nggodak. Kari siji. Ayo. Pak Mudin nyanyi. Pak Mudin kok nyanyi. Pak Mudin niku adan biasa. Pundi ngrikono? Niki kantos tunggal niki wonten pamundutan kala wau wonten lumantar SMS. Nggih menika gubuk asmara. Nah, gubuk asmara. Gubuk asmara. Niki mengke sing setunggal dilanggamke terus sing kalih ki ndangdutke terus mengko suwuke suwuk balinan. Ya. Ayo ki Mbak Linda. Aku pungkasing mengko sing durung diaturke enggon gara-gara. Dirayuk pisan. Anak sing siji. Ayo Mbak Linda jumeneng ngancani Bu Mudin. Iki jan anak wedok kabeh kok sing ora Mbak Yu Kidul ka, Pak. Lah Mbak Yu Kulon. Etan. Wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu. Wah, jan ijo-ijo bejane sing duwe bojo. Ijo-ijo iki lho jodone. Sinten niku? Sopo? Mbak sinten ta? Ora wani macem-macem. Ayo Mbak Linda. Nggih. Diaturke Mbak Linda, gubuk asmara.
Nggih, saegal ding nggih kalih Bu Tumpuk. Nggih, mun mboten napa-napa. Nggih. Tapi ya sak metu-metune ngene iki ya kesinge wedok tapi wong ya kaya buta. Nggih. Halo Mas Monggo. Bro. Sorry nggih. Jenengan pun gadah fan Bu Mudin. Nggih. Nggih. Fene niku mau tuli-tuli to. Ini saloke padha nggawa senter. Ayo. Nggih, monggo. Ayo yo. Lole lalo lole lalo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak tanpa batal tanpa rasa bot abote ke taman asmara bubuk kae nyimpen wasi nganti besok ora bakal lali bubuk kae kebak kita tengah wengi Ayo. nganti kakak tresno sadatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa
Sampai menggeh tenan iki. Ya ngono nyambut gawe tenan Bu Tumpuk. Nggih. Mbok menawa priyayi mriki enten sing ngersakne. Nak awake dhewe diaturi. Terus badhe teng Jawa Tengah ngene Pak Mantep. Oh nggih, insyaallah. Jing napa to Mas niku? Niku insyaallah benjing menawi mboten klentu mantun KKN kula insyaallah badhe sowan tinimbalan dateng dalemipun Pak Mantep Sudarsono. Kula dijak nggih. Kula dijak. Niku wayang kaset to. Oh alah wong aku mung masih ngendikan karo sampean kabeh omong sandi ngono-ngono so. Niku wayang kaset. Wayang kaset. Bu Tumpuk. Nggih. Sampun nggih. Kegendingan. Mengke disambung ngen goro-goro. Kok susu mlayu kuwi jene. Halo. Sampeyan arep ngladeni wong apa piye jene? Mboten. Oh niku lho Mas. Sik temas aku sik diceluk Pak Dalang lah aku ngono. Yo gentenan wong siji aku. Nggih, nggih. Ronget jilak tumibo gagaran santoso warta nemetako sikoro karoto tetek setan katon oh nyogo ngaluhur dasar kakak warananipun Kanjeng Trinarapati raja kang ngabala ratu Kontapota maning katon lah Ong tete wangkala ludra Mas Patik raja dewaku Patih Jala Sengara kawula wonten timbalan ingkang kadhawuh Gusti Ratu Karungkala amiji dhateng ingkang patih pun Karungkala. Wah sawetara suwe anggonku suwita marang Begawan Drona. Nalika semono aku wis kelakon munggah ning siti inggil kraton Ngastina. Dewa semono Begawan Drona paring dawuh yen to bisa ketampa paswitanku lamun to wis bisa ngobrak